Maksudnya apa sih sing dunya kayak apa? Apa ndak usah duit-duitan belas wis. Nggih wis mbambung ngono ae. Nggih, urip ngisor jembatan apa seperti itu. Adek sehat waras normal pikiran utak sik waras. Enak dunya. Oh, enak. Bahkan Kanjeng Nabi ndawuhna kan enak, adunya khulwun manis, khudrun didelok seneng ijo. Bener dawuh Kanjeng Nabi, panjenengan seneng dunya niku, enak dunya. Lah kok ndak sampean CP, resiko terlalu tinggi. Ndak sumbut. Nggih, sak rupiah ndak ono sing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini kita Ampun. Bismillahirrahmanirrahim. Wathani tagang nomor loro minal amro ini saking perkara loro. Nggih, mosok nak krungu, pirang ya? Pirang. Hah? Nonton dhuwur suarane speaker. Iku annahu sak temene zuhud iku yukthiru ngake-ake apa zuhud kimata amalika ing regane amal sira wa yu'azzimu lan ngegungake apa zuhud qadrahu ing pangkate tawa nggih ngegungaken kodro ing pangkate amal wasarofahu lan kamulyane amal. Napa sih awak dhewe ini kedah zuhud sebisa mungkin ngedoi dunya. Dalam arti mangke ndek wingking napa maksude zuhud niku mangke judul ngedoi duwe dhuwit dibuaki mboten mangke diateaken wonten ping terangaken dening Imam Ghazali. Kenapa kita harus zuhud? Nggih. Pertama dipun terangaken nika dengan zuhud niki awak dhewe atine awak dhewe nanti dipun paringi ilmu sing manfaat, dikai hikmah lan lintu-lintune. Yang kedua, dengan zuhud niki awak dhewe dipun tikelaken, dipun dobelaken ganjarane amal niki. Nggih. Dadi awak dhewe amal titik nang pangeran ndek regane kathah krana sing amal niki wong sing zuhud. Jadi ada nilainya. Jenenge murah meriah ngene iki. Jadi kita kerjane titik tapi buruane akeh. Karena apa? Karena kita dianggap orang yang pangkat. Jenenge wong pangkat niku kan yo masuk direktur ambil kuli kan ya lek ketoke kesalahan kuli ketoke sampai atus keringet angkat-angkat sembarang tapi bayarane harian waribasane 1.000 niku pun kuatah kuli niku sedina 1.000 UMR sebulan ya nggih bisa 3 juta bisa 4 juta niku pun kathah tapi lek direktur ndak keringetan ndak opo nggih turun dari mobil masuk kantor ber-AC mek cekelane pulpen tanda tangan niki nggih sebulan lek direktur BUMN atau pabrik-pabrik sing larang kayak Tesla barang ini bisa nggih ratusan juta niki apa krana dianggap pangkatnya tinggi niki ngaten wong sing zuhud niki sing sengit dunya ini nang pangeran pangkate diangkat derajate niki. Nah, sebab dhek musuhne Allah. Dunya ini kan musuhne pangeran. Nggih, barang sing makhluk sing mulai didadekno, dilaknati nang pangeran niki sampai dina kiamat mboten ditoleh niki nggih jenenge dunya niki. Salah satu musuh Allah di samping nafsu dan setan niki dunya. Lho awak dhewe kok musuhi Allah.
tentunya kita akan dijadikan teman, bahkan akan dijadikan kekasih oleh Allah. Kami kalau lek kanca ambek Caksan, kula musuhan ambek Pak Haji Rohman mesti Caksan tak kon milih. Sama lek kanca nang aku ya dono musuhku, itu wajar gitu. Bukan hanya Allah saja, kita juga sama. Lek kon panjenengan cedhek nang musuhku ya sudah. Cedhekno musuhku berarti awakmu musuhmu. Lah awakmu koncoku, bahkan awakmu kekasihku, berarti kamu harus menjauhi semua musuh-musuhku lho. Antara lain musuhnya Allah niki dunya. Makanya lah awak dhewe iso ngedoi dunya, atine iki iso sengit nang dunya. Nggih. Kita akan dijadikan kekasih oleh Allah, diangkat derajatnya sehingga amal titik dipun dobelaken. Karena dianggap direktur ngamali ndak sampai keringetan mek bondo pulpen tok tanda tangan, tapi bayarane ngalang-alai kuli setahun. Bayaran sedina iso ngalang-alai kuli setahun. Niki keranten apa? Langkatnya diangkat tinggi, jadi bayarannya juga mahal. Niki. Niki dasare mboten ngarang Imam Ghazali niki, dasare dawuh Kanjeng Nabi falaqat qala. Mongkitene dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rakaatani terus Kanjeng Nabi. Utawi rong rakaat mirrajulin saking wong lanang, alimin kang alim kang pinter agamane. Nah, berarti kan dia itu orang pintar. Tapi bukan hanya alim, pinter tok ndak cukup. Yang sesuai dengan karepe jeragan. Awak dhewe nggih pinter, mungkin nggih profesor atau S3 atau apalah namanya. Awak dhewe kei satu jabatan, tapi penggaweane gelakno jeragan, ndak suwe kok dipecat awak dhewe. Mboten ndak seneng. Wani seneng wong wis ndak patek iso, pokoke iso njalano tugase, masuk pres-presan ilmune, tapi ndak kakan macem, ndak minteri nang sing duwe pabrik. Ndak minteri nang jeragane. Nek kanan nggih diinstruksi niki dilaksanakan nggih. Niku malah akan dibiarkan, bahkan akan diangkat derajate. Ngoten nggih. Daripada wong pinter sombong nggih, keinstruksi ndak tau nurut karepe dhewe soal rumangsa duwe ilmu. Ati alim ta ndak cukup kan mriki zahidin. Nah niki sesuai karepe jeragan niki. Kang sengit dunya, termasuk sengit musuhnya Allah. Niki dunya antara lain. Zahidin kang sengit dunya apa qalbuhu, atine rajul. Rong rakaat dari orang-orang yang seperti itu sing iso nyenengno jeragan iku khairun luwe bagus wa ahabbu lan luwe demenaken ilallahi maring Allah jalla jalaluh, jalla maha agung apa jalaluh kagungane Allah, min ibadatil muta'abbidina, tinimbang saking ibadahe pira-pira wong ibadah, bukan satu orang lho nggih, wong akeh sing padha ibadah ila akhirid dahri tumeka maring akhire mangsa. Kadek dipanambaisan abadan ing dalam selawase, sarmadan tegese ing dalam selawase. Dadi wong sak masjid ibadah sampai mati, sak dawane urip mungkin 1000 tahun atau berapa ribu tahun. Dudu wong sitok nggih, wong sak masjid, wong sak kerawan nggih. Tapi nganten nggadahi sifat alimun, wong kerawan sing ibadah atusan tahun niki ndak patek pinter. Terus ndak zahidun utawa wong kerawan pinter tapi ndak zuhud, atine seneng dunya, seneng musuhne Allah. Wong sak kerawan ibadah atusan tahun sik kalah kali rong rakaat ibadah wong sing nyenengno nang jeragan niki. Sesuai kalau instruksine jeragan munile kon senengono kekasihku yo dik senengi rupane ibadah, kon lakonono senengono apa sing tak senengi sing dadakno ridhoku rupane ilmu, dhek ya wis ngaji, alim berarti kan dhek wis ngaji. Dono musuhku rupane dunya ya didoi jenenge zahid. Lho, wong sing kaya ngono nang pangeran diangkat tinggi-tinggi sehingga ibadahe namung rong rakaat mawon, ngalang-alang ibadahe wong sak kerawan atusan tahun sing mboten nggadahi sifat niku wau, mboten nggadahi sifat alim dan zahid. Nah niki alasan Imam Ghazali kenapa sih
kita itu tidak cukup alim saja. Nanti loh, cik ini lipat ganda bayarannya awak dewe, cik ini terus meningkat, seneng no jeraganmu dengan cara nuruti instruksi jeragan. Apa instruksi jeragan? Dono musuhku, rupane antara lain tuh dunya, termasuk mangke nggih nafsu, mangke enten bape dhewe ngedoi nafsu, termasuk setan. Nggih, di awal mungkin wis dikandani bahwa musuh kita niki sekawan. Nggih, sing ketok niki siji dunya, dunya rupane dhuwit, pangkat, pengalem, pujian niki dunya. Nggih. Kemudian yang dua niki sing ketok jenenge makhluk. Nggih. Sopo? Ya siapapun yang menyebabkan kita jauh dari Allah itu adalah musuh kita. Nggih. Baik itu orang dekat kaya anak, bojo, dulur niku saged siapapun itu. Pokoknya sing ngedono nang pangeran. Nggih. Karena Allah dawuh inna min amwalikum wa auladikum fitnah. Kadang harta dan anakmu, harta itu dunya mewakili dunya, anak ini mewakili makhluk. Niki kadang aduwallakum, kadang jadi musuhmu, yaitu menjauhkan kamu dari Allah yang maha segalanya sebagai penciptanya yang harus kau senengno. Niku kadang ngoten. Niku sing ketok, sing ndak ketok setan dan nafsu. Nah niki zuhud niki awak dhewe sengit salah satu musuhnya Allah rupane dunya. Maka nek awak dhewe iso nuruti pangeran dari satu ini saja, musuhi satu musuh saja, kados ngoten niku buruane. Awak dhewe salat 2 rakaat ngalang-alai wong sak desa, amal sarmadan abadan, amal sak lawase lawas. Tapi megel nang jeragan, oh iku ndak dipecat untung wis. Lho nggih, sing didadekno pegawe untung, tapi jerakan kate nambahi buruan, kate ngangkat jabatane ndak katene. Iki ngono diangkat jabatane nekek iki. Wong sik kuliah tak burui mek sakmono tok wis ndak nurut. Apa maneh tak angkat derajate. Nih, maka yang diangkat adalah orang-orang yang taat, sing nyenengno. Istilah kalau saat ini bisa menjilat atau cari muka di hadapan jeragan. Ini kedah. Nanti cari muka di hadapan manusia tidak api, tapi lawak dewi menjilat di hadapan Allah api. Nanti sebab lawak dewi api menurut Allah ya api tenan. Lek kata-kata menjilat itu kan elek niku. Soalnya mek njaba nedok jerone bosok kan ngaten jerone elek. Tapi mboten lek di hadapan Allah, Allah menilai anak ini baik, ya zahir batin panjene api. Karena Allah sing semerap njaba jero. Nah, fa idza kanal ibadatu wa rekalan napa ibadah itu ibadah. Iku tasrufu bisa mulya apa ibadah. Bisa bernilai tinggi, bisa berkualitas. Watak surulan bisa akeh apa ibadah, dilipat gandakan kayak gitu 2 rakaat ae ngalang-alangi wong sak desa pirang-pirang atus tahun. Nih, bidzalika sebab zuhud. Gara-gara zuhud itu sembarangane mundak kabeh. Fahaqqa mongko wajib harus liman kadhe wong tolab bakang nupri sapa man al ibadata ing ibadah apa ayyazhada yen to zuhud yen to sengit sapa man fid dunya ing dalam dunya wa yatajarrada lan sepi nggih tajarrada ninggalno sapa man anha saking dunya nggih niki. Jadi lek ibadah iso lipat ganda kaya ngoten krana zuhud, maka lek awak dhewe sing kate ibadah niki memang sudah selayaknya, sudah seharusnya, seyogyanya lek awak dhewe ngedoi dunya, mulai belajar. Niku lek ndak dilatih sampai mati awak dhewe sik pancet iku dadi kekasih dunya musuhne Allah. Padahal kita mati mboten badhe adoh saking pangeran, justru katene sowan nang Allah. Lha awak dhewe sowan nang Allah nggawa barang sing dibenci Allah, kan ya aneh kan. Mestinya awak dhewe kate butuh nang seseorang. Kalau kita membawa sesuatu, mestinya awak dhewe yo nggawa barang sing disenengi wong sing dibutuhno niku. Awak dhewe butuh nang Allah. Di akhirat butuh swarga, butuh selamat saking neraka. Butuh pitulungi pangeran, malah sing digawa barang-barang sing dadekno muring-muringi Allah niki lak jenenge kontra jenenge.
Seharusnya kita membawa sesuatu sing nggarai Allah seneng, nggarai Allah ridho. Seharusnya seperti itu. Yaitu apa? Antara lain kita ngedoi dunya. Itu selayaknya seperti itulah. Nah, ini fa in qulta. Mongko lamun ngucap sapa sira, fama mongko apa iku makna zuhdi, maknane zuhud. Nih. Maknane sengit di dunia ing dalam dunia. Maksudnya apa sih sengit dunia kayak apa? Apa ndak usah duit-duitan belas wis. Nggih wis mbambung ngono ae. Nggih, urip ning sor jembatan apa seperti itu. Nggih. Wa ma uta apa iku hakikatu zalika? Hakikate zuhud. Sejatine zuhud itu kayak apa sih? Nggih. Fa'lam. Monggo ngerti sira anna zuhda ing sak temene zuhud nggih sengit donya inda ulama ina mungguhe ulama kita nggih ulama ahli sunnah nggih rahimallahu taala iku zuhdani nggih ana loro zuhud loro. Dadi zuhud niki ada dua macam. Siji zuhdun nyatane zuhud makdurun kang den kuasai lil abdi kaduwe kaula. Wa zuhdun lan zuhud ghairu makdurin kang ora den kuasani. Jadi ada dua, yang satu adalah zuhud yang mampu kita lakukan, yang satu tidak mampu kita lakukan. Itu langsung teko pangeran. Tapi iso DKI ngatenang pangeran itu krono yang mampu kita lakukan dulu. Lah ndak ngenteni nggih bulan lugur istilahnya, ngenteni polong, ngenteni mukjizat itu sulit. Jadi yang mampu kita lakukan dulu, baru setelah itu kita berharap diberi zuhud yang tidak mampu dilakukan kecuali dengan pertolongan Allah langsung. Nggih. Yo kabeh pertolongan pangeran, tapi kita masih diberi ikhtiar di sini. Ada napa? Ada kehendak, ada kekuatan yang bisa diberikan oleh Allah pada kita untuk zuhud sing mampu kita lakukan ini. Napa niku falladzi mengkotai zuhud huwa kang utai allazi ku makdurun den kuasai kaula, yang mampu yang bisa kita lakukan itu apa? Iku salah satu asya telung perkara. Siji tarku tolabil mafkudi, ninggal ing nopre barang kang den sepeaken, barang kang ora ana. Minat dunya saking dunya niku latihane. Dadi awak dhewe ndak duwe ndak ndolek. Padahal penggawean awak dhewe lek ndak ana ya ndoleki. Nyapa jan ndak mulih-mulih ya ndolek ndak ana. Aku ndak duwe sepeda motor, kepengin sepeda motor. Niki ndak akan pernah zuhud awak dhewe. Dadi lek ndak ana ya ndak didoleki. Nah, lek kadung duwe sebisa mungkin ditokno. Nah, iki apet lho iki. Nggih, ngomong gampang. Nggih. Dadi ndak ndoleki barang sing ndak ana. Apa maneh wis ana terus sampe pangeran dijepik jenenge ilang. Wis blas ndak ndoleki, ndak mikir, Bun. Nah, dhek kan mboten lek kehilangan duit kan kehilangan TV, kalau ada motor, tonggone sak desa krungu kabeh. Padahal yo ndak katene balik, tonggone yo ndak katene nguwehi. Tapi sambat nang wong iku lega. Padahal kudune kan sambate dateng Allah. Tapi awake dhewe sambate menungso. Dal menungso ngowe sak rupiah ndak. Iso-iso lek sing musune masuk ndak terang-terangan ndek atine kapok wis ngoten. Tapi awake dhewe lega, goblok kan ate. Padahal sing ngowehi sing jepik Allah kabeh niku. Niki. Lha niku ndak didoleki. Tapi lek kehilangan swarga, kehilangan ridane pangeran, biasa kan bengi awake dhewe ndak tahajud, subuh kae tangi bahkan nggih subuh jam 7 ngoten nyantai-nyantai mawon ya ndak nangis ya ndak anu pancet, malah kaya tambah ceria lega turu tuwuk sampai jam 7 lega kodok iku lega ngoten. Nanti gawe muring-muring pangeran malah awake seneng. Lah terus kapan kan dadi kekasih pangeran? Wong pangeran ditukari terus kados ngoten. Semua sudah diberikan pada kita, tapi matur suwune awak dhewe mboten enten. Justru apa yang membuat Allah murka itu selalu kita, termasuk kita memendam rasa cinta nang musune Allah. Niku Allah blas ndak suka niku.
Nanti kita harus tahu lah, aku sedurung iso nglakoni, ndak masalah. Itu ndak masalah maksudnya, yang penting roh dhisik. Roh itu penting, yaitu ilmu. Jadi kita tahu bahwa detik niki kita itu bukan kekasih Allah, kita musuh Allah. Pada waktu ngrasani awak dhewe roh, lek saiki iki aku musuhnya pangeran. Karena ngrasani itu haram, itu penting. Daripada waktu maksiat rumangsane ibadah itu parah niku. Kapan katene nglereni? Apalagi mau tobat, sing ditobati apane? Wong aku lu ndak salah. Tapi lek salah, lek salah, masih sik durung iso nglereni, minimal kita rumong soleh salah. Kita tahu bahwa detik niki kita adalah musuh Allah. Kenapa? Karena awak dhewe seneng nang donya sing mriku dibenci oleh Allah. Berarti kita juga ikut dibenci oleh Allah. Awak dhewe posisi kita sekarang, maka kita tidak pernah kegeeran, kita sombong, wah aku saiki wis lumayan. Nggih, ibadahku wis lumayan, aku gelem ngaji, aku gelem jamaah, aku gelem tahajud. Andaikan diberi pahala iya, tapi kita itu kuli. Nggih, pangkat awak dhewe nisor dhewe dari sepak nang pangeran, dari pecat dari kaulane pangeran untung apa? Karena kita sekarang posisinya musuh Allah, kita harus tahu diri. Jenenge musuh dikek mangan untung-untungan pun. Ndak iya ta? Musuh ndak dikepuki wis untung-untungan. Kita sekarang ini masih jadi musuh Allah. Kenapa? Karena kita mencintai musuhnya Allah. Maka Allah ndak akan mau mencintai kita. Tapi untung-untungan awak dari pecat didadekno kalane Allah kayak iman, Islam. Berarti ku sih diperhatikan oleh Allah, masih jadi kaulane Allah, berarti kita jadi pegawainya Allah. Tapi pegawai bawahan. Makanya ibadah awak dhewe duduk dhewenan lho nggih. Keroyokan muta'abbidin wong akeh wong sak desa ibadah ratusan tahun. Ojo iri, ojo bingung. Lek awak dhewe dibayar kalah kalih wong sing dadi kekasih Allah, wong sing zuhud namung salat 2 rakaat. 2 rakaat ngalang-alangi kerjane awak dhewe ratusan tahun. Kenapa? Yo sakmono iku untung dibayar awak dhewe. Niki namanya awak dhewe pangkate rendah, kita ndak pernah jadi kekasih, nukari terus nang pangeran. Nah niki penting ero awak dhewe dadi cendak kadang nafsu kan GR kan, sombong kan, wah aku lumayan apane. Sampai detik niki selama kita mencintai di hati niki ono titik sak tetes sae demen nang donya, kita tidak akan pernah menjadi kekasih sing khos lho nggih, waliullah sing khos lho le. Tapi lek wali umum iya, kita diberi iman Islam berarti kita sudah dicintai oleh Allah. Tapi yang lebih dari itu yakni waliullah sing diberiku jare Allah niki sapa sing nglarani waliku, berarti wong iku nglarani aku. Lek nglarani aku berarti ngejak perang nang aku lho. Wali niku nggih sing wali sing niki. Sing jijik nang donya, jijik nang nafsu, jijik nang setan. Ngene ku sing wali khusus. Nah niku lek awak dhewe sik duwe sak tetes mawon seneng nang donya, kita mentok jadi wali murid niku mentok mun. Wis ndak bisa lebih dari itu sampai mati ya seperti itu. Makanya kita terus njaluk ya Allah. Nggih, kula wajo mek sak tetes wajo sak nafas panjenengan paringi kula rasa sing kaya dirasakno para wali panjenengan, rasa cinta, rasa sengit nang donya, rasa nikmati ibadah. Ngenten. Sehingga ndak kroso kan ibadah mulai isya sampai subuh ndak turu, sehingga Pak Sabtul Qadir ngoten niku sembahyang subuh karene wuduke salat isya. Lha apa ndak kroso ngrasakno nikmate ngladeni kekasih. Nah, jenenge kekasih kan yo jeneng seneng. Kan mboten kroso sungi itu apa masih kurang kasih. Sehingga Pak Sabtul Qadir ngoten selama ndak setahun 2 tahun, 40 tahun. Nggih, sembahyang subuh ndak batal karene wuduke salat isya bengi ndak tau turu. Kenapa? Karena nopo ngrasakno ladzatul ibadah. Nikmate ngladeni kekasih, nikmate ndolek ridane kekasih. Nah, awak dhewe duduk kekasih musuhan tok. Niki sembahyang 2 rakaat kudu mencolot wis. Nek sembahyang fardhu mas sembahyang isya ini salam niku kate wiridan wis waduh. Terus lek di omah ngene ya kate opo? Ya ndak apa-apa. Ya meneng ya krudang, plong-plong ndak karuan. Apa maning ngene iki maghrib rada awal kan.
Nggih, suwe men ndak subuh-subuh. Nggih. Ngenteni jam 10 lha sakniki kula pahami sanget. Karena panjenengan bengine rada awal. Lha nggih. Nah niki. Awak dhewe ngenteni jam 7 isuk iku suwe ya. Ya ndak salah apa, tapi nyampo mari bang subuh colot iku lha apa. Kok ndak ngenteni metune srengenge ae. Padahal awake mari subuh wiritan sampai metune srengenge padha kali ganjarane haji sing mabrur sing ketrima. Lah haji mabrur iku laisa laul jaza ilal jannah. Tiket swarga pasti. Tiap hari bisa kita mendapatkan tiket surga dengan cara mari sholat subuh ndak adik ngomong dunya. Niku syaratnya. Ojo ngomong dunya. Ngomong tok ndak oleh wong demen. Dadi ngomong dunya ngentekno ganjarane haji niku wau. Syarat setunggal, ojo ngomong dunya. Lho niku betapa Allah lek memperingatkan. Aku ngomong tok lha awakmu ngomong musuhku. Iku aku jijik pisan. Apa maneh awakmu seneng nang musuhku. Nih, syarat itu. Mari sholat subuh wiritan ndak ngomong dunya sampai metu srengenge tak kei satu tiket surga, yaitu haji mabrur. Tiap hari awak dhewe iso oleh ganjaran haji mabrur. Mari ngenteni sediluk ngenteni sholat duha pisan baru budal nyambut gawe. Nek saiki muni alasan selak budal jam piro nang kantor. Kan jam itu, lek biasanya nyene subuhne rada awal, alasane kesusu selak mlebu kantor, mlebu pabrik. Saiki lek rambutane rada akhir lho nggih. Saiki subuh awal lah ya alasan apa men? Wong durung jam 6 wis duha. Ndak kok bersalat duha alasan apa? Jam 6 iso budal nang pabrik, iso budal nang kantor, iku wis kawalen wisan. Dadi ndak ono alasan ndak salat duha dan lain sebagainya. Di saking awake dhewe wangkot ngenten mawon, Pun. Sik terus nukari dateng Allah kaya ndak butuh nang pangeran. Nah niki. Semanten ugi sing enten ibadah sing sering kula aturaken antara maghrib sampai isya. Sapa sing salat 6 rakaat. Nggih, antara maghrib kali isya. Terserah sampean salat sunat mutlak sallallahu akbar monggo. Nggih. Salat awabin monggo, salat hifdzil iman monggo, salat litajlil mauti wa ma ba'dahu monggo. Banyak salat-salat. Sing penting 6 rakaat antara maghrib kali isya niki jare Kanjeng Nabi podo kali ibadah 12 tahun. Hanya bondo 6 rakaat. Awak dhewe pirang menit sih salat 6 rakaat itu. Podo kali ibadah 12 tahun. Lha iku iso rutin sewulan mawon. Saman kalekno 12 kali 30 pinten? 360 tahun. Ibadah dari sholat tok lho nggih, burung ibadah yang lainnya. Tapi tetap syaratnya antarane salam pertama, salam kedua, salam ketiga. Kan telung salaman nggih, 6 rakaat. Ojo ngomong dunya. Pun niku syarat niku pun. Jadi sampean dari hadis-hadis ini sampean bisa bayang betapa jijiknya Allah nang dunya. Ya awakmu sampai ngomong dunya 12 tahun itu. Artinya apa? Bayaramu titik iku ndak dipecat untung wis gamane ngoten bayaramu titik bondo 6 rakaat iso oleh bayaran dadi piro biasanya 6 rakaat atau berang menit kira 5 menit paribasane kamu kerja 5 menit dibayar 12 tahun bayangno tapi syarat ojo ngomong no musuhku. Lek sampai antarane 6 rakaat kamu ngomong dunya, ojo arep-arep bayaran, padha ngono pangeran. Niku betapa jijiknya Allah nang dunya. Ngomong tok ndak oleh. Wa awak dhewe cuwintan. Bahkan pangeran iki belas ndak iso mlebu nang atine awak dhewe. Duit jabatan di alam seneng, kayak jabatan seneng, kayak duit seneng. Kan ini yang harus kita lakukan, yang mampu sebetulnya kalau kita mau latihannya, tetap kudu latihan loh nggih. Pertama ninggal ndolek barang sing ndak ono aja doleki. Sing kadung ndak duwe sepeda motor wis sepeda ontel ae. Sing duwe sepeda motor paribasane sepeda motore ilang ya aja doleki. Nomor kali wa tafriqul majmu'i lan bagi-bagi ndak pek dhewe. Bagi ambek tangga-tanggane ambek dulure sing ndak duwe yang membutuhkan. Lan bagi ing barang kang wis den kumpulake minha saking donya. Lah awak dhewe duwe dhuwit ya bagi-bagi, jangan dimakan sendiri, jangan dinikmati sendiri. Niku latihane cek ndak patek kantil. Donya niki. Ngoten. Pun niku yang bisa dilakukan. Lek moro sengit
jujur mboten saged. Kan jare adunya jifa. Donya niku napa? Batang. Awak dhewe ketok HP, wah iki batang. Yo kangelan HP yo HP. Gitu. Awak dhewe jelas tetap berbeda antarane emas ambek boto yo jelas beda. Ndak iso kok emas ambek boto padha ae wis buak. Itu sing mangke sing ghairu makdur. Itu yang tidak kita mampui. Allah langsung nanti yang memberi. Kayak para wali niku atine kayak merinding kayak jijik ndelok dunya niki. Dadi ketok emas iku padha ambek ketok taek sama. Ketika emas itu, uang itu dihitung dunya. Tapi waktu beliau duwe emas, duwe duit kata gawe bangun masjid lho iki dudu dunya lho nggih. Akhirat yo ketok ridane Allah. Betul lho, mboten taek lek iki. Yo emas tenan. Lha ngoten atine ini maksudnya. Alhamdulillah nang pangeran dikai duit rek kate tak gawe bangun masjid, kate tak gawe sedekah, kate tak gawe ibadah. Itu yo duit ketoke. Artinya atine niku seneng anugerah dari Allah iso ibadah. Tapi bareng wis ndak kanggo ibadah. Nah, jijike niki padha kali jijik nang taek, nang badang. Lho niku sing baru makdur, mangke sing terakhir lek isiku wali aman wis. Tenan lek namanya kei titik ae, sak tetes ae, sak nafas ae wis waline pangeran walaupun wali 1 detik. Gampangane ngoten. Tapi roh rasane opo rasane demen nang Allah sebab hati ini sampun kosong saking musuhnya Allah. Kalau saya ini tidak iso ngerasa demen sing sak temene. Kenapa? Karena hati kita juga demen nang musuhnya. Napa yo iso? Awak dhewe iso ngrasakno seneng nang bojo nang pasangan itu 100%. Apa bisa kalau kita di luar masih ada yang dicintai? Yo ndak iso. Nek njopo sing ana sing dilirik. Ngoten lho, sakjane biyen aku iko sakjane. Tapi iko wis kena wong jodohku iki tapi hati ndak bisa nggih ngilangno cintai nang tanggane. Ya gak iso sampean kate seneng nang bojone 100%. Mungkin saged. Niki. Nggih, niku. Jadi ya syaratnya memang seperti itu. Nggih, pun. Nomor 3 watarku iradatiha. Lan ninggalaken ngarepaken dunya waktiariha lan milih dunya. Oh, ini yang paling abot dari Imam Ghazali. Di antara 3 yang mampu kita lakukan dan kita latih, yang terberat adalah irodah. Ndak karep iku angel lho. Nggih. Lek sampean ono duwe, nggih, duwe meskipun terpaksa jane arep kan irodah tapi terpaksa ya karena latihan ge sedekah. Iso kan latihan. Niki. Tapi hati tetep karep. Utawa sampean nggih ndak duwe ndak ndolek ndek empet iso kan ngempet. Ya wis aku ndak ndolek sepeda motor, bawa sepeda ontel tirakat. Tapi hati kan sik duwe karep kepingin sepeda motor. Lah niki sing paling abot iki ndak karep duwe. Ndak karep duwe. Dadi hati kate eling duwe ndak. Loh berarti lah wong ndak mangan loh. Lek muni dibutuhkan sekali lagi nggih, kalau itu kebutuhan namanya bukan dunya tapi mazraatul akhirah. Ini sampean kedah paham. Berarti dunia uang atau pangkat, bahkan pangkat itu ya dunia kan, itu diperlukan. Untuk apa sampean nyalon bupati? Iki lho geng amar ma'ruf nahi mungkar. Iku duduk dunya, ya iku sangu akhirat. Sangu berjuang nang agamane pangeran. Jadi lek digawe akhirat itu namanya akhirat. Lho sing lebih niki lho. Kebutuhane awake dhewe gawe ibadah 10.000, kok duwe 15.000 ya, sing 5.000 niki lho sing batang niki. Sing taek ya 5.000 niki. Lah saiki monggo awake dhewe introspeksi diri, ngoten lho. Kira-kira awak dhewe nyimpen di omah niku akehan batange apa akehan akhirate? Wis kare ngoten tok. Nggih. Setiap orang tidak sama, tidak iso kita nilai. Waduh, nggih tak san ge opo nak duwe anak, nak duwe bojo ae. Nyimpen duit 1 juta. Wong sak 500.000 cukup. Nggih 1.000 cukup. Ge opo akeh berarti kedunyan. Mboten saged. Yang bisa menilai cuma dirinya dan Allah. Sebab sapa ro duit 1 juta disimpen tapi ana tujuane. Aku duwe dulur, duwe ponakan sing kate tak pondokno. Lho, iko rupane ponakku iko wis keponaku pondal gawe sangune mondok iko loro iko rupane aku kate nambakno. Berarti ku duduk donya ya iku akhirat. Ya iku swarga sing kudu disimpen.
Tapi lek saya nyimpen duit 10.000 padahal ndak butuh apa-apa ya ndak karep apa-apa. Ndak karep kate bantu, ndak apa kan kadang-kadang ndak karep. Ndak duwe cita-cita apa-apa. Butuhne sehari ini 5.000. Berarti awak dhewe nyimpen 5.000 taek, 5.000 batang ya ini. Kelambi nggih ngoten. Ndak iso ada nilai ibu-ibu sing kelambine sak lemari. Wah, kedunyan kono. Nggih, batang taek disimpen sak lemari. Ndak bisa seperti itu. Siapa tahu panjenengan dhek butuh kabeh sing klambi iki isu gawe nang jamaah nang masjid atau gawe jamaah. Mari ngono klambi iki ge tandang gawe nang pawon. Kalau di aktivitas yang tinggi. Setelah itu dia nang pasar. Mosok sing nang pawon nang pasar padha ya siji maneh. Mari nang pasar nggih ndek gawe acara muslimatan, gawe acara pengajian siji maneh. Mau bengi sik katene ngomong anake ya siji maneh, bengi ngladeni bojone ya siji maneh, kadang butuh klambi tipis barang dan seterusnya. Klambi sing semrawang semriwing. Kadang gopo ibadah mboten saged ngoten. Yang tahu kebutuhannya kita sendiri. Tapi lawak dhewe roh, ibu-ibu paribasane sing klambine sak lemari niku sakjane telu tok cukup wis. Wong ndak nang ndi-ndi, penggaweane wis meneng, wis sepuh ndongano anak putu. Putune telu tok cukup. Gawe nang ndi? Gawe nang tandang gawe, gawe gelangsaran, sisi tok gawe jamaah, gawe ngaji. Kok dadak duwe 5 sing loro niku taek. Sing loro niku asu ngene iki. Ya asu ya niki. Artinya apa? Kok malaikat dak gelem mlebu malaikat rahmat iki krana kakean asu nek jero omah awak dhewe. Anjene awak dhewe ngingu asu, ngingu batang sak kata-katae. Dan itu yang tahu kita sendiri. Ndak iso awak dhewe nilai wong karena setiap orang duit, pangkat atau klambi itu kebutuhannya mboten sami. Wis nilai dhewe. Kira-kira aku duwe duit sakmene tak jarno, tak kumpulno tok, ndak duwe cita-cita yang luhur, ndak duwe kepinginan sing ibadah sing tinggi. Duit sakmene kira-kira wani ndak aku sowan nang pangeran. Ya Allah, kula nggawa duit sakmene iki musune sampean, wani ndak ngoten niku. Lah dewani krana apa duwe cita-cita sing luhur. Kula duwe duit 100 juta. Tapi panjenengan kula kepingin damel bangun pondok. Nggih, damel nika madrasah sing nika butuh, sing nika butuh. Terus anak kula niki sik katene butuh pendidikan sik suwe sikan. Nika ponakan kula nika sik tengah-tengah pendidikan rupane wis wong tuane ndak mampu nika. Sing nika yatim nika, sing nika butuh, sing nika lara, sing 100 juta malah kurang niku. Dadi wong-wong sing cita-citanya luhur niku duwe sak miliar niku kurang malah. Tapi wong sing ndak duwe cita-cita sampe plonga tok. Nggih. Wis duwe-duwe sak juta wis kakean lha apa? Lah penggaweanmu mek ndelok remote, nyekel remote ndelok HP tok. Ndak butuh apa-apa. Nek butuh mangan tok 100.000 kakean. 10.000 butuhmu ge mangan, lebihnya kamu berarti ngingu taek ngenten mawon pun. Nyimpen batang di omahe sampean. Ojo salah oleh malaikat rahmat ndak mudhun teng mriku krana nek mriku akeh asune. Enten. Ojo salahno lek malaikat rahmat ndak mlebu nang atine awak dhewe. Krana malaikat balik sebab atine awak dhewe, umahe atine awak dhewe niku manjero ati. Nek mriku akeh batange, akeh asune, rupane donya. Sifat-sifat sing elek, iri, dengki, nggih, sombong, pamer dan lain sebagainya. Niki asu-asu kabeh niki. Akhlak-akhlak sing mboten diridani nang pangeran sehingga awak dhewe mboten dileboni malaikat roh. Lek malaikat mboten mlebu nang ati, otomatis setan sing mlebu. Maka isine mek ngarepno elek tok. Krana setan kolaborasi kerjasama kali musuhnya awak dhewe juga jenenge nafsu al-ammarah bisu. Nafsu sing penggaweane perintah elek. Jadi 3 itu yang bisa kita lakukan. Siji, ndak ndoleki barang sing ndak ono, lek duwe sebisa mungkin dibagi, dan itu lebih mudah. Yang lebih berat yang ketiga niki, ndak ngarepno donya. Berusaha niku halus babawis lho, ngoten lho. Itu belajarane ngoten. Ajane iso itu bisa kita ambil. Tapi lek cara bisnis kan ndak ngono. Kalau bisa kita ambil kenapa tidak? Ngoten lho. Kalau bisa kita badi 10.000
Kenapa kita cuma 5.000 aja nih iso 10.000? Lah itu belajar ono. Wis bapak 5.000 ae badine wis. Ajane 10.000 iso. Ah, yang 5.000 belajar kita relakan. Nah niki lho, tarku iradati ya iso ndak kabeh, tapi belajari separuh. Tapi lek dunia bisnis haram. Gitu. Lek bisnis itu atau bisnis atau politik, kalau bisa kita ambil kenapa tidak? Kalau bisa kita injak-injak ndase wong, kenapa tidak? Sehingga ada istilah bisnis niku dengan modal nol hasil maksimal. Dia ono modal nol ndak nginjak ndase wong. Nginjak ndase wong apa? Awak dhewe njipik barang nang kancane ndak dibayar. Nggih, utang. Mari ngono dodol nang jerakan kontan. Mestine lek kono kontan kan dikontani. Lek iso nek kono durung dibayar pun awak dhewe tuku kudune ya dikontani, tapi ndak awak dhewe. Wis teko kono lunas, kontan kene ndek utang. Lah terus ge opo iki? Ndek ngembangno maneh, kulak nang sing kono ati dikai titik. Kulaan 10.000 dikai 1.000. Sing kono kulaan 10.000 kei 1.000. Berarti awak dhewe modal 10.000 yo teko jerakan padahal iki. 10.000 iso 10 tempat apa dipersekoti 1.000 malin iso berkembang ini jenis modal nol hasil maksimal tapi ngicak indah sih kancane. Lah awak dhewe sak mau iso kaya ngono niki ndak wis. Lah aku ndak katene ngicak indah sih koncoku, lah iku jenenge tarku ikhtiar mulai belajari. Sakjane enak dengan cara seperti ini aku ndak bondo blas. Aku duwe duit tak bayar ae wis. Lek ndak iso lunas yo dididik tak bayar niku belajari tarkuh tiariha wa iradatiha. Dadi ninggalno ngarepno dunya itu mulai dikurangi. Ajane soleh badhe 10.000 dikurangi 5.000 wis, 5.000 cek nipek kancaku wis. Nek ndak ngono, 10.000 kita ambil tapi 5.000 disedekahno nang dulure sing membutuhkan. Ini sakit, ini kurang, ini butuh modal dan sebagainya. Itu mulai latihan. Dan itu harus selalu kita latih dan itu mampu kita lakukan jare Imam Ghazali. Lah awakmu muni ndak mampu hanya ndak gelem blas, awakmu ndak belajar. Karena itu yang mampu kita lakukan. Nanten lho. Ane pun kula tutukaken nggih. Jene ndak separo-separo. Wa amma zuhdu ana mutawi sing itunya. Alladzi huwa kuntai zuhud iku ghairu makdurin ora den kuasai lil abdi kadhe kaula. Kita ndak mampu itu. Murni dari Allah. Ya napa? Iku fahuwa mongko ta zuhud sing ghairu makdur iku burudatus syai'i. Nggih. Ademe ati maksudnya sengite ati nggih to ati ademe to sengit ing suwi-wiji perkara siji ala qalbiz zahidi ing atase atine wong kang zuhud istilah dingin. Dadi awak dhewe ketok alah apa biasa saja blas ndak gawok ketok dhuwit pira ini jenenge atinya dingin nggih. Ndak ngereken itu ndak bisa awak dhewe moro tutuk nang niku ndak iso nggih ketok pangan alah opo iku opo meneh sampe gigil-gigil ndak katene yo angel kate tutuk kono ya napa kedalatian sing awal itu dulu ngene lho biasa ndak ndoleki barang sing ndak ono biasa nyodakono bagi barang sing ono dan berusaha mengurangi iradati dunia sakjane bisa kita ambil sing sadurunge iki menurut ilmu bisnis harus kita ambil kenapa tidak sekarang tidak kita ambil bisa kita ambil kita tinggal loh dari itu suwe-suwe nang dunia mengkiri guys sampai ini sak rupiah nono sing tak go mati malah ngebot-ngeboti hisabe yo iki sing gare aku kesandung ndak mlebu-mlebu swarga gara-gara iki lho lek eling ngoten niku saged mangke dan itu banyak contohnya. Nih, kapan kula injing dina apa? Ahad nggih. Oh wingi nggih. Wingi kula acara maulidan nang Klenggoan. Nggih wonten. Nggih. Suguhi gule barang nggih enten jaman. Lho Pak sampean mboten nanti tak wajib mboten mangan gule. Waduh lho. Mungkin mboten saged mangan malih. Maksude aku ngono kula gudha pisan. Ngene niku. Ndak wani, ndak enak tak gule. Doyan gule. Kenapa kok mengkiri? Nah, sami itu. Apa kok ndak wani mangan gule padahal doyan?
Apa gule pahit? Goro lek muni gule pahit goro. Tu gule ku guyi. Nah, apa kok ndak wani mangan? Eling akibate. Karena ngelak semari mangan niki kena stroke, kena kolesterol, kena sembarang, mending ndak iso mangan maneng. Lek ndak mlebu rumah sakit, mlebu kuburan. Nah, berarti pinter lek ngono wong iki. Loh, dudu uang kita juga sama. Ngoten lho. Ketok sego kok ndak pate anu paribasane. Ketok dhuwit ndak pate ngreken, ketok jabatan ndak pate ngreken. Ndak arep doyan aku. Wong ket biyen aku nyambut gawe ndoleki dhuwit. Lah nyapa yang memengkirik? Ndak sumbut kolesterol, lho ngoten lho. Ndak sumbut diabetes, ndak sumbut stroke. Jadi wong iku cerdas, wong iku duwe ilmu kesehatan badan niku wau kaji niku wau. Lek sampean iso zuhud berarti sampean duwe ilmu akhirat, ngerti akibat donya iki, abot hisabe, akibat donya iki angel tanggung jawabe. Tapi lek sampean ngono kok pahit iku horo. Lho lek wong sehat lho nggih, lek wong sehat. Kecuali lawak pas loro pancene kei masakan yo pahit, tapi lek sehat enak gule, enak. Kok ndak dipangan? Terlalu tinggi risikonya. Nah, niki ngoten. Awake sehat waras normal pikiran utak sik waras. Enak dunyo. Oh, enak. Bahkan Kanjeng Nabi ndawuhna kan enak, adunya khulwun manis, khudrun didelok seneng ijo. Bener dawuh Kanjeng Nabi, pancene seneng donya niku, enak donya. Lah kok ndak sampean JP, resiko terlalu tinggi. Ndak sumbut. Nggih, sak rupiah ndak ono sing digawa nang kuburan, justru nyandung-nyandungi awak kate sowan nang Allah. Iku baru iso rela dininggalno. Krana duwe ilmu kesehatane akhirat, kesehatane agama, resiko akhirat tinggi. Tapi lek ndak eling resiko, pangan ae. Allah, mumpung sik urip gule sikat terus. Krana ndak ero. Bareng kena setruk blek kahit getun. Nggih ngoten. Krana niki setruke mangke di akhirat, bareng mati blek, aduh. Sitok ae nono sing digawa digeroyokan nang ahli waris, kadang ahli warisnya kadang nggak ahli ibadah kabeh, kayak maksiat tok, kayak dolan tok, kayak rasan-rasan tok, kayak ndelok game tok, ndelok HP tok, kurang ajar. Awak ngumpul gati-gati, ndak digawe ngirim di kuburan, malah digawe seneng-seneng tok. Aku kadung ndak siap pisan, kadung ndak tak gawe kesehatan di akhirat, ndak tak gawe sangun di akhirat. Ya kari getune aduh. Soalnya stroke besok, tapi lek saiki wis waspada, wis ngerti bahwa besok sampean stroke. Bobong durung stroke, masuk saiki seenak mangan gule, seenak donya, seenak jabatan, seenak pengalem, seenak istirahat, awak dhewe pelan-pelan belajar ninggalno demi kesehatan. Nah niku maksudnya zuhud niku. Langsung mengkirik ya kangelan nggih. Pun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Fir lana dzunubana wa sayyahina wa ba'ina umatina wa husnal khatimah wa na'udzubika min syurril khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.